A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Urang lanjut halaman 10. Kita beri salatus syam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa sadda lisani wa di qalbi bi haqqi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma paman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Bismillahirrahmanirrahim. Hiya utawi ieu hikmah at-taqwa iku takwa. Qala subhanahu wa ta'ala wis ngandika ya Allah subhanahu masuci Allah wa ta'ala lan maha luhur ya Allah ing ayat ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus syamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ayyuhalladzina eling-eling akeh kabeh amanu kang ngemanakeun ya alladzina kutiba wis den parduakeun alaikum ing atase sira kabeh asyamu apa puasa kama kutiba kaya barang kutiba den parduakeun ya syamal alladzina ing atase akeh min qablikum saking sira kabeh la'allakum manawa sira kabeh tattaquna iku takwa sira kabeh. Al-Baqarah ayat 183. Ayat puridot tegese den parduakeun alaikum ing atase sira kabeh asyamu apa puasa litakunu derepan yen tah ana sira kabeh bihi kalawan syam minal muttaqina iku tetep saking wong kang takwa kabeh. Pataqwallahi mangka utawi takwa ing Allah azza wa jalla maha mulia Allah wa jalalan maha agung ya Allah. Ya iku utawi ya takwa as-samratul uzmi iku buah kang agung wal hikmatul ulya lan hikmah kang luhur min masyru'iyatis syami saking den gelarakeun puasa saking den syariatkeun puasa mangga pasyamu mangka utawi puasa ladzi la yurisu kang ora nana ngawaris isyam at-taqwa ing takwa alapa ilih ing atase wong kang migawene syam mana iku tawi manane yuris ana iku satune kelakuan lam tataro tabanya lam tatarotab iku oranana anut asaruhu apa labete syam alaihi ngatase fa'il itu karena fa'ili teh anu migawe puasa walam yahsul lan oranana hasil lahu kadue fa'il maksudu hadhil ibadati apa maksude iki ibadah wa in soalan sanajan saya syam piur pil pukohaing dalam mungguh ahli fikih. Wa aslu taqwa lan utawi asal taqwa al-wiqayatu iku ngaraksa wahyalan utawi atanapi raraksaannya wahyalan utawi taqwa maiku barang yasturu kang nutupi ma'rosa ing sirah pahya mangka utawi kitu takwa ittikhadhu wiqayatin iku ngalap roro iku ngalap raraksaan gitu tuki kang wedine ieu kitu takwa ing sirah mimma saking barang takhopu kang wedi sirahu ing ma watah daruhulan tegese wedi watah duruhulan tegese wedi sirahu ing ma patakwal abdu mangkau teu takwa he hamba aya ja'ala iku yentah atanapi iku arep yentah handadakeun ya abdu bainahu ing dalam antara ni abdu wa baina lan ing dalam antara ni ma yukhasahu yakhsahu kang wedi ya abdu ku ing ma wiqayatu taqihi wikoyatan ing takwanya wikoyatan ing raraksaan taqihi kang ngawedine
ieu takwa huhi ing abdu gitu minu saking ma wahyalan utawi ieu takwa imtisalu awamirillahi ta'ala iku nurut ing pirang-pirang parentahane Allah wajitinabu nawahihi lan ngadohi pirang-pirang cegahane Allah. Qala wis ngucap Abul Baqo sapa si Abul Baqo ataqwa utai taqwa ala maingatase barang qala kang wis ngandika puing ma ala aliyun. Nah, berarti ngucap belah kalau kang wis ngucap puing ma aliyun sapa Sayyidina Ali radhiyallahu anhu muga mikari Allah sapa Allah anhu saking kitu Ali tarkul isra'i iku ninggale ngamayengkeun alal maksiat ing atase maksiat wa tarkul igtirari lan ninggalkeun katipu bitaati kalawan taat wahyalan utawi takwa allati yasulu kang iku kang hasil biha kalawan sebab takwa alwikoyatu para raksaan minanari saking neraka wal pauzulan merkoleh bidaril korori ing dalam daerah tetepe tegese surga bidaril korori ing dalam daerah tetepe tegese surga wigoya tu takwa lan utawi pugasane takwa albaro'atu iku lebar min kulli syai'in saking saban-saban sawiji-wiji siwallah salian Allah wa mabdu'uhu lan utawi kawitane takwa itika usirki iku ngadohi sirik wa usatuhu lan utawi tengah-tengahe takwa itikaul harami iku nibaakeun pirang-pirang perkara kang haram. Wa taqwa lan utawi takwa muntaha taati iku katog-katoge sakehe taat. Muntaha taati iku katog-katoge sakehe taat. Wallahu a'lamu bissawab.